ajalok pikiran ning soal demenan mending hiburan senang ning badan yen terus mikir kang kajemon demenan kang siji lara ning ati susah sendiri yen wong lanang ngupai janji aja dianggap iku pasti sebab yen lagi demen wong sejeng lanen karo demenan bengen akeh sing putus asa gara-gara cinta janjine wong lanang sering gawe wira bisa dihilangaken tetep bae demen perasaan keganggu yang sedih nabi ketemu kiri-kiri kanggo susukan kebayangin gantengnya mungkin temen rasane demen wis ada sing duwe kiringan kenang sopane najan ora dikasih tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janji kangen ora tahan durasa masih mending putus rikane daripada urip di wayu kang kosok mawijaya rumah tangga wis pasti ngerudung yen sampeyan bener sayang kang punaji aja gawe lara pikiran pilih salah siji sing pasti kanggo supaya ora sanggup yen cinta dibagi pirang-pirang korban wayuan kadang bisa rusak ning turunan mulane mending kita pisahan sing percaya di bakal bahagia cinta segitiga bisa gawe lara najan kula tresna batin ora nerima wong sejagat buana bagus rupa alim kaya satria Arjuna oh cuma mama haji emon awan bengi kelingan sampai lalen penasaran
junjunan sing dadi idaman saksi lintang lan wulan kula sayang sampeyan oh junjunan sing dadi idaman sumpah pitung turunan kula demen sampeyan sejuta hasrat kula wis kaya sekarang batin kula ngucap sampeyan lanang jagat sakulut sing anjatan duka kang mula nunut ing sampeyan nunut nurut lan manut pandi apa kena pasrah suderima kayak langkah wong sejagat buana bos patria sing ganteng eman lan sayang kang ponaji semangkurbe langit sebelum baeng bumi mung sampeyan siji paling kredut pengen ketemu tukang kaji kula rindu kang kaji sing sumur adem yen emang kula degen paling krenyem sekabe rasa cinta sekujur jiwa hayalan selewa-lewa mong ribut karo mertua kula kepengen nyandang kepengen kaya batur gilang pengen sesikut kalung pengen sundul janggut pula baca duit lagi iman sayang yang rapi ing zaman kulit cerita kang ponaji kang sadri wayange Padma Negara kang Kusuma Wijaya duwe jiwa satria tanggung jawab yang keluarga ora pernah gawe lara gagah lan bijaksana sandang sandi sandung kecukupan kang sadri segala sun ora kurang tinggal kari ngelus-ngelus pipi badan selalu diwangi-wangi hormati laki waya bengi dandan limit-limit di penasaran kang kaji emon kadir segalane kanggo sampean lambe tipis kanggo sampean sumur bangir kanggo sampean sing oli ngalem sampeyan rasa kangen kula beri kejadian bayangane kakang kaya diiringan kula rindu ora ketahan ning sampeyan kula selalu kelingan lagi waktu pengen mamaku jadiano janji kula beli bakal gemen wong sejen kula sabar lan setia ngenteni nunggu kakak balik sing luar negeri kayak kene jadi rangga taiwan saban dina
kesepian lagi turun lilir kelingan kakak rasane pitahan aduh karo sampeyan dukakan kula sayang sampeyan duka yang kenen temen rasane temen wong lanang apa tambah senajan kakang mamaku wis duwe rapi nanging sun cinta setengah mati duka yang kenen jare wong ngomong mamaku ana rapine tapi sudemen lagi jare wong ngomong mamaku ade anake tapi sudemen bapak Kembang bolet pacamat wis ngagung tambang dawa padan ramil tambang dawa ditekuk tenung pakapolsek wonge kasep Kang Kaji Emon Kang Bonaji Kang Usuk Wijaya ora sengemanggu bapak opa Kang Ipul yen wangsul kulane medo mamaku susukan kulane medo Gembang kulit maning Bapak Jamir Pak Jamir Gembang kenapa layang layang Kang Kajemon layangan putus benangnya Kang Bonaji wonge kasep Kang Asmin Kang Sadre kaya yang mata disayang-sayang anak Kang duwe Bapak Ulis Jatianom sampeyan anak Kang duwe Kembang bolet Kang Kajemon we sagu Kang Kajemon tambang dawa ditekuk bengalon Mas Udin boleh bos gentayangan bos kita pelem Kang Sadri Kang Aspen Bapak Bekal Bersiwan Kang Bekal Surjaik di Kang Bekal Jono Kang Bekal Abbas Kang Bekal Enjange Kedik Mamaku Jatiano sampun ngeunah ning toa ngeretan kula lan sampean bareng ngucap janji sehidup semati janjine temenan jare arep eman toang eretan sing dadi kenangan nang apa sampeyan putus nang cinta tanpa salah kula ditinggal apa sih kakang wis ora demen cinta neni kula mungkin wis bosen janji pun tinggal janji toang eretan
sagetun duwe laki sampean uripe nganggur ora duwe kerjaan ari awal ngukuran jangkang punaji kang kajemon ari bengi mabok-mabok dilawani kang pemijat yanom kula dagang kangkung kang musukna go nyumponi kebutuhan dapur dagang kangkung selangkung rong langkung kang punaji balik kangkung toko nginum usaha aja mabuk bae ning warung wis akeh utang pendarengan langka berase selengan wis dibobok ayam bangkok kulone ireng aja mabok digedekan niat sun usaha membina rumah tangga kudu wakil makaya sing rukun karo soma yen bengi dadongan karo kang maha kuasa wirid sedureng kasur pengen pada karo batu aja sampai pada lalai yen turut tangi awan rezeki di tokon kaya panas beri panas sewu pengen suki zikir muni kekelakoni puasa wis diniati tur papat kerih mapan cer bakatin bapa batin Gusti Allah sing kuasa ridonana niat kula syukuraken pandan weringi gangsaraken kula rezekine sun pengen seneng uripan seminggu cuman janji dewe tertunggu keliwat waktu nanging priben sampai sepenuh ranana tekane kang Asvin kang Sadri nanaka kabare rakul kang Kaji Emon minum lan mangangan selalu kang Bonaji bayang ning pikiran mikiri sing dadi pujangan aduh lawas pisan bapai darpi ningganing ibadah mangkat waktu di jam 12 ngomongnya ora bakal lawas tetapi akhirnya kebias wis setahun tuntas hingga pulang orang melang seminggu cuman janji dengan tertunggu
mamaku jatianom keliwat waktu nanging priben sampai sedene renana tekane lanang kabare Tilil Kang Aspin, Kang Punaji, Kang Sukma Wijaya Tilil deui Kang Sadri, Kang Kaji Emon Tilil dog sirmo sae asa jaga ekuri diudak bagong ngabecir asuka kolong di kolong anjing ngagonggong aduh Kang Bumi gerah abdi tulungan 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 kuring di udah bagong sang bango sang bango kenapa Kang Punaji gelak-gelak aja sang bango sang bango kenapa lu delak-delek aja sang bango mata lu delak-delek aja sang kodok bunyinya kerak-keruk lagi durung dadi siji sayangnya setengah mati pengen gelang dituruti pengen kalung diupai selalu disayang-sayang gawe ati kula bimbang sekian wis dadi siji Kang Kajimun arang-arang ditonggone boro-boro turu bareng sampean arang kadeleng kesiksa batin kesiksa aduh gawe menderita wong rumah tangga dikudu siksa batin yen wis ora suka anterakeun ing wong kula ngerti kakak duwe anak kabeh tapi aja nyiksa kula ora sanggup nyangga lara ning ati lara ning pikir lara segala galan ditonggoni boro-boro turu bareng sampean arang kadeleng kesiksa batin kesiksa aduh gawe menderita setineng malam bulan ramyang-ramyang gelipe gumintang gemerceke ombak laut losare ning kono wong loro memadu kasih
langit teh mendung cuaca mendukung hasrat di ke Bandung sampai rela demi cinta mudar gerung ieun bingung ningati rasa kedohong mercikin ombak laut rosari ning kono wong lara memadu kasih bengi wis diganti awan langit mendung dadi terang kumbang jalan ngisep madu langsung ilang ganti awan embuni suka tilulang rasa sejuk sekian wis dadi geresan nasi kembang kanggo pawan layur gugur pinggir jalan kembang sekian wis ganti pasangan mendung cuaca mendukung hasrat di ke Bandung sampai rela demi cinta udar gerung ieun bingung ningati rasa kedohong bengi Kang Bonaji wis diganti awan langit mendung dadi terang kumbang jalan ngisep madu langsung terbang bengi wis diganti awan boning suket wilulang rasa sejuk sekian wis jadi geresan nasib kembang kanggo pawan layu gugur pinggir dalan kumbang jalan sekian ganti pasangan cubit-cubitan senggol-senggolan Kang Bonaji gaya aduh Kang Kusuk Mawijaya oke gaya Kang Sadi Kang Aspin Kang Arjani oke gaya Mama Bumi Jati Anom sadaya sami baraya eling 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 mangka eling Papai Darpi eling ngomong uling donya Kangku Jati Anom sing paling ganteng dewek ngaturaken matur kesuwun Kang Bonaji ngaturaken matur kesuwun Kang Ipul gaya aduh aduh Abi Oman anu gaya Bapak opa gaya Kangku Jati Anom sami gayana jangkrik dami sumlang pisan ditinggal hari Mitra Cai Jati Anom kepalang disangka-sangka
diduga-duga Kang Kajemon Kang Kajiemon Kang Kajiemon sami gaya Kang Kajiemon anu gaya Kang Bonaji anu kasih Kang Sadri Kang Aspin gaya Kang Kusuk Mawijaya sing paling gaya adem ayem kesenian mah Indonesia ayo rakyat sing pada ragam nyambut gawe Kang Sadri kanggo negara kita Kang Sadri anu gaya aduh bos getapelem sami ganteng Kang Bonaji Kang Kajemon matur kesun ngaturakeun matur kesun Kang Bumi Jati Anom matur kesun sarlanang ngadu wadoh main cinta nyolok mata keluarga ngaku di duwe rapi senyatane sampeyan bohongi lah isin pisan ketangguhan lagi dodok redengan enak lagi demenan Kang Kusuk Mawijaya rabine nyusul ngajak tukaran tadi kepriben tanggung jawab sampeyan kula masih demen Kang Bonaji hati penasaran ora sanggup aku pisahan cinta sing suci dibalas karo gede hati panas perih cinta penuh duri ditek sangka kakang dua abi apa sih penanggone sampai kasep karatone ake wong wadon edanan demen sampeyan mama bumi mamaku Jati Anom sayang pandeng di bosen sampai mata kekunangan gawe ati geregetan nyawang sampeyan Kang Kajiemon Kang Sadri Kang Jati Anom sayang kula pengen kenalan watir ora diterima jantung deg-degan margi sampean kakang kula margi sengaja genjeri tapi sampean bingarti-ngarti edan manang kula ora berwirang kesiksa diri
nah lagi nuduh kula nyeleweng karo tangga salah tanpa bukti kakang ngajari rapi kegila-gilaan kalagi kula durung gawe salah dilelara rusak jiwa raga lagi ora setia kula karo lagi menggawe salah rumah sakula ora duwe wong tua dipegat yang lagi sun keder balik beli duwe umat arep ngeprak ning sabar yen masih urip mamai opa bibi lan mama beli mungkin sengsara ngeluyur saban dina mampir ning warung pinggir dermaga larak diri mata mahen kurang terangnya nganggo kacamata balik maning pikire kaya remaja kalang kiling mulati wong wadon rangga bos ketapleng bagian tua aksine perjaka ora eling ning omah putu kesana bareng tua selewat-lewat kang sadi ora mikir keluarga ning umat ora peduli buang harta benda asal aja sampai ngerusak raga kumis tipis alas Tony Kurtis kang punaji pesam-pesem rangsane wong paling lari ora ngerti yen wis dawet umure warna loro muka ruparang putih dasare masih demen buktine masih kangen kadang-kadang ati kelayo ditahan rasa pengen ketemu paksa bisa duduk putus ning dalan ngapuni paksa bisa mungkin karena suratan inget waktu pisahan nanggiring tetangisan barengan bisa ngedar nangis ning pangkonane kien cuma tinggal bayangane sing tek getune sing tek lamune cinta sejati sayang ora dadi siji memang jodoh pati kuasa ilahi najan wis ngucap janji ora pasti dadi siji sing tabah anggiri aja cilik hati cinta kangen sejati tetep abadi
kelus ati kaya kelus rumus sampean baleni rabi lawas yen rumang kenen kula pipengen rumus sampean baleni rabi bengen layang-layang ragening pekarangan ati semalayang kedung kenang sampean kelus ati kaya kelus rumus sampean baleni rabi lawas kelus ati kaya kelus daripada selawas tambah larang masih mending kula milih dadi perawan kula sumpah ora arep awak elit kula rela cintane ditugel bolet daripada selawas tambah larang masih mending kula milih dadi rangga aja dicopot tulung kang aja dicopot cintane kula ningkakan kaya wis nyopot omong pisahan kakang sing sayang apa beli kelingan janjine kakang aja emosi tulung kan kudunya dari kula penyanyi ake wong lanang ngaweri aja nyempurui kula wis ngerti tugas istri kudu bakti ning laki bareng-bareng nerima kudu gede ampura aja cemburu buta lamun durung nyata najan kula penyanyi kula dudu minyak wangi gampang diampungi najan mampu dikulati cukup sepisan go pengalaman sing duwe demenan duda araban janjine sampeyan arep kawinan nyatane sampeyan cuma bohongan lagi rapi durung teka jare arep kawin kula tapi bareng wis teka malah sun ditinggal lagi rapi durung teka jare arep kawin kula tapi bareng wis teka malah sun ditinggal lunga kakang balik maning karo rapi seminggu cuman janjine tunggu mong keliwat waktu nanging priben sampai sutrena ranana tekani aku Sukma Wijaya lana kabare raku minum lan mangan selalu bayang ning pikiran mikiri singgah di pujangan aduh lawas bisa ninggalin ibadah mangkat waktu deh jam 12 ngomongin ora bakal lawas tetapi akhirnya kebias wis setahun
ditinggal pula orang menanas kembang suka pangreman neng Siti rontang ragang tingkat kalasun tresna iya tresna maring dewek bokor Siti sirawong bagus gawe suara sanengat godong mekaring jangaman kapan bae sira rawuh jala sutra lir palendran wong bagus jantung hati duh Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas arep nari sun ora wani isun rasa bisa ukuran nung basa yen bagus omong wong dading lamun ora lalimbong panganat sun mangkat tan ora kuat ora tepung ngrangkul gunung rasane wong demen dewek luwih lara yen dilakoni duh Gusti Kang Maha Suci akhire dadi kang rasane ngati isu pikiran rasa keyoyo yen dieling eling rasa
getun anggiri sekian urip sunamun arep jaluk tulung sapa anggirinana arep sambat sapa kuwawan arep ngomong wale karo mama watire ora diterima duh Gusti ya Kang Maha Suci pripun nasib kula iki kiduhung kula bigawe janji lanang mung anggiri siji werwan arep pikir dingin mamaku jatianom akibatnya nyiksa batin kanggo Jatipura yen mama arep upae izin sun arep gagean kawin percuma kang kuwawan senajan sampeyan sumpah mama bumi Jatiano sun masih tetap kelingan kanggo Supawijaya lagi waktu masih barengan waktu bengen aku wawan sing paling ganteng sampeyan maning kanggo Jatipura padahal kanggo wawan kulaku bakti kanggo Supawijaya aku wawan matur kesuwun duduk nolak anggir lanang lan kula matahan uji bapai darepe bos telah
tapi kula rasa benak bapak opa kang epon aku wawa anggiri wis duwe rabi duh sekian sejengan mamak musuk mawijaya ngomong arep ngajak balen duh eman temen aku wawan